Dadah Pak Londong. Oke kula kirim. Halo Pak Londong ngoten. Oh, lah ngoten mriki. Nggih. Ngene Mas, wes mulai ayo. Ayo mulai. Nou, ik loop hier op straat. Er is geen voetpad. Sik tak delok kok kene Dek. Er is geen voetpad, kijk maar. Dit is een voetpad. Ik loop gewoon op straat. Geen fietspad. Het spelen met je leven hier. Dood of leven. Iya. Dus Wes. ya iki aku melakukan jalan di Indonesia. Enggak ono gue melaku sikil. Jadi jalan kau ngono iki lho. Iki kaya ngene iki. Ah, melaku nanti iku. Melaku nang jalan. Sampah sekebek. Ngene iki. Melaku. Iya iki. Ini banyu lagi sama kayak lagi jalane dhuwure tokone Padha karo jalane dhuwur. Melaku angel. Ayo. Bolong lagi. Bolong-bolongan waduh. Piye iku? Iki ana sepeda karo nek jalan sepeda. eneke. Jalan motor. Enak diantem motor piye iki? Yes. Yes. Be careful. Be careful. Piye, Pak Rudi tolong dina rong mam. Anu nanti apa sih? Kalah anu. Wes tambahin nih. Kilo. Yang temsan apa? Lah, kipasnya piye? Ya coba lagi Pak ya. Heeh, kok nang kipas. Anu nih di. Kalau lorane sitok ini bisa lorane. Yang dulu ya. Heeh. Kalau lororan. Kita butuh kipas ini karena tenaganya wis kurang kuat. Lorane ning disaloke sitoke. Pak Boto lorane ning. Olore ning sing kulon cedeke anu. Setlika nih, setlika. Diguyu iki. Wong Londo. Itu ya apa ya? Kok kerupukmu tak bakar loh? Ini Wong Londo ini kameranya ini juga. Ini kamera face kamera. Sekarang ada lagi tenaga baru. Heeh. Kipas dan kolera. Ini orang dari mana ini? Ini kan Karena dari nggak punya Belanda. gadget, Ini ya dari kita mana? mengandalkan Dari Indonesia lah. Ini kan dari Belanda ya. Tenaganya kurang kuat. Ini kuat. Ini dari mana orangnya? dari planet bumi, dari Munat. Ini sudah nyala ini. Anu rusak ya. Mungkinane rusak, wis ning dhuwure ora apa-apa. Ini rusak. Ki ngapain njaluke ngene? Anu kursi le, kayak kursi ya. Sik, Sementara ngono. Diwalik kuwi. Mbok. Baik, Pak baik. balik.
Di video. Di video. Mana? Nang meja kono baju kambing kono. Nang gelas gantilan. Aku dhewe ora terus. Tapi lagi. Tapi yo dari. Sing masak. Berarti aku boleh ngomong. Contohnya Dadah Pak Londong. Oke, kalau kirim. Halo Pak Londong ngaten. Nggih. Ini boleh sama boleh Pi? Kirim salam buat Pak Rudi di Londo. Aku potretno imu wis kangen aku nang. Mekai imu. Dagingnya oke lur. Dagingnya oke. Kene wang 100%. Waduh. Gimana memang kayak Ya kae bengi wangian iki Pak. Sungi kayu, sungi opo Adang teng mriko. Aku ya sama masak. Sing adang kula sing masak. Yang golek ya dia. Ibu dandal mantu. Sokono yang menengah yang Tuh, teng mriko kathah tiyang Jawi lho. Bu aku medhok. Asli mriko asli Suriname bojo kula. Niki tiyang Jawi Indonesia. Kok dikirim ning Londo. Nanti kok aku tahu Londo. Yo. Neng rewangan ning Indonesia iki. Kayak lapis kali napa niki? Niki bumbu sambal terasi. Napa, Mbak?